Yening tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing angkasa nimas sun takone pawatahamu sumangga diajeng nyembur kaya ula wae. Iki lho Nok, piyayine iki anteng-anteng. Nggih. Sumeh-sumeh anteng grabyak. Nyawang kok piyayi iso anteng-anteng ngono iki piye ngono lho. Ya kuwi keturunan munan Mas. Ora kok keturunan. Apa? Nek anteng iki berarti ra iso pola. Lho wong empet-empetan ngono. Ya iso mung ya empan papan ngono lho. Umpan mapan. Pripun Mbak? Iki kok nyawangake. Gila. Golek target berikutnya. Bola iki yo kelangenanku model-model ngene iki. Kelangenan padak kene. Lah ning ya aku wis kapok pindho ae. Ayo. Yen ning Sonta
hae-hae ngono lho, Cah. Gayeng to, Mas. Iki mburi iki po ngantuk piye. Iya. Kopine wis teko kabeh. Ya iya. Gayeng lho Bagas Kara. Iya, pokoke nek nom-nom iki gayeng. Lah iya, yogane nom-nom. Kene Bagas Karai tuwa Lho sithik. lah. Tuwek sithik gecek. Ya kok ya ganas ira uripmu kok ya. Aku umurku lagi 22 plus sithik aja mbok gecek. Punjulane. Ayo Punjulane. Mas. Yen ing tawang ana lintang cahayu rungokno tangising hati inarung suarane ngati limat ngenteni bulan dadahari. Nggih, sampun Mas. Monggo kalajengaken pakurmatan menapa adicara malih. Matur gunging panuwun, monggo pambiyara Bapak.